spesial ngormati kanggo mamaku, Mama Lurah, Mama Beko, Mama RT, udah seperangkat biasa. Disambung balik kanggo Papa Dimas, Mama Yogi, Mama Azura. Sajake ketemu karo bebaturan sing kenal anyaran pikir karuan nimbulan kang tresna mamaku wajib Tarjono gummermat ning dada yen tresna wis mlebu wong ciprengkok sajarone kalbu ora bakal pilih bulo wong ireng turu ora lali wong ireng dujujunan pojangan mamaku gandulane satuan kang adung duku wayang temen sing satuan yen remuk kajure kang adung sing satuan ati sun ketuwon kang adung jangan kang adung gandulane ati kang adung sing sayang kang adung sing satuan sing tak puja kang adung awan bengi sajake ketemu kang adung karo bebaturan sing kenal Papa Dimas pikir karuan mimiti nimbulaken tresna gumerlat ning dada Papa Dimas kemin kaya nangis sajerone ati Papa Egi banyu mata sampai berbas milih Mama Egi Mama Dimas saya Dimas sone kelengan
mame egi aye Dimas awan langan bangi aye Dimas mame egi aye Dimas mikiri kang adung sangapujang ati sumpah kula mame egi mame Dimas rela bagian mangati ayah Dimas mame egi matur kesuwun tenimbang urip ora di siji ayu lilis mame ajura lintang wulan kang kaji sing di saksi mamaku Utarajono bapakku saprodi lamun kula sulaya janji wong ireng duh kekasih pujane ati mama bekel wong ireng ora ditinggal kari wong ireng cibrengkok cuma wong ireng sing dadi idaman alah Kang Adung sing duwe satuan aja degegi mimine egi mamaku wong ireng saking cibrengkok ora bakal sunadaman wong liyan mangga aduh sayang Kang Adung jawatir lan bimbang boten Kang Adung beli bimbang kakang pasti sayang Kang Adung sampai akhir zaman Kang Adung maning Kang Adung sumpah kula rela bagian mangati Kang Adung sing duwe satuan Kang Adung tenimbang urip ora dadi siji Kang Adung lintang wulan Kang Adung sing dadi saksi Kang Adung lamun kula Kang Adung sulaya janji kedukung ketung goreng ketuhun mimi buki pikiran kula yung mamaku Haji Tarajono ending rasa getun sareng mamaku Saprudin sekian urip sunah kajika kirep labangan Mama Jinidi arep sambat yang sapa mimi aja asing jamban lorong pengen ngomong wale karo Mama Jingoyo sareng Kang Tarajo Bapak Lareto watine ora diterima aroma aduh Gusti
ramaga si Bapak Wajib Tarjono ribut nasib badan mula iki bos obat kang tedi sareng ini pugi aduh kula beli gawe janji panamu kang aji siji Cintaku lang mangkalakan ibarat kamera ngeblur nang sejene fokusé mangkakang bae tambah gede tambah kenceng cinta ibarat sinyal luwih gede demane tambah kenceng cemburune curiga kadang pengen kakang curiga cemburu mama ayu kadang pengen mama ayu cemburu cemburu curiga tandane rindulan cinta mama ayu cinta mama ayu kadang butuh rayuan gombal mama ayu malah mama ayu lebih enak tas tukaran mama ayu diambung batu dijamin pasrah ngaplang-ngaplang Kang Dalang, oli beli takon. Takon apa? Iku cara wong nonton, Iya. cara wong kene, cara wong pentil. Iya. Ah. Ya bongas jamban. Ngomong. Sindene jaket temen oli beli jeng rebuti. Iya dari didol. Sing ning tengah si pira? Yen sing takone dhewe nek mana? Pira sing ning tengah? ora didol Ora didol tak tolong. Lah. Kin sing masih piyi? Piye bocah ya. Kari kanji. Ah, Ke Bangkok kan mah. kok dingin takon rega ke wanita beli Among engko takon rega angger ora sidang anyang bae ayo sirah. Ayo. iya Mong ah. angger Pun mah bagian Bangkok ke karingan dong mana-mana. Orang di pekarangan.